Kagem sedaya para tamu samudayanipun Kengkus pikantuk pangsugatan dar dipun rahapi serangan Sriwijaya sugeng midhangetaken kadang-kadang pametri budaya Jawi. Ya Le, kowe karo aku sing beksa. Kae biyen tak
diwek aku apa urung? Alhamdulillah sampun, Pak. Tenane. Saestu sampun. Neng pon telas sih, Pak. Yo engko njalukne ora. Kok njaluk meneh. Aku ki jujur ya. Pangapunten Bu Lurah, lujeng dalu. Kula mboten kepengin teng mriku. Nggih, Lujeng ditutup. lenggah. Nggih. Wetune wengi wis. Catatan Iya.